Yo. Yen gampang luwe gampang yen nanggal angel ka kena te nombas arto wong ini agak ngerahapi kok ditakoni berarti kowe kulino mbiyen iki kulino apa kowe iki anggar ber agak ngerapi metingkring no kulino omong-omongan. Ade, Pakde sing saking Manggarai iki jane asmane sapa ta aku ki lali lho. Ade, Pakde. Pakde, jenengan jenenge sapa ta aku lali yo. Oh, Mbak RT Manggarai ya Allah. Padahal wis ditangkap bola bali lho. Anggur duit entek yo ngoten niku kok piye. Pik, minta lagu napa jenengan? Suwe ra ketemu Mas Atin iki wis putu loro lho. Iya. Dalam. Iki nyuwun dawe. Mbah Narto. Nggih. Dijumbuke karo kahanan langsung di Irama Sragen. Yo. Langsung Irama Sragen. Aduh Pak Diku, ya Allah baik sekali. Kasih mama sayang. Ya. Ini mama muda ya. Terima kasih.
Suwon Beksa Pak. Amrih Gregem Swasono. Amel Ngeduk. Oh,
koni maka tresnanku kebasan mintan di setinoku jumbulan prasetyaku berbangan di soko manis.
janjine. Mas Bagong, ayo Mas Bagong, gayeng ke Mas Bagong. Gone dulur lanang, Gong. Bablasan iki nyuwune Mbah Dirin. Janjane koe ning ngendi? Kau ini ngandi segala gaku sejauh
spesial kagem pemuden kula Mbah Parman Kranji menika pamudut kacu kuning. Dia
aku angan goleki sing tak resnani rinci ucol. Ayo deh. Golek iseng tak sah.
mubang-mubang miber anggon gunggoleki ora kroso esok awan nganti bengi. Tambah manis ibu bunga yen aku nyandeng tiran.
pandawane nadyan kulo ketemu dewe Rapal denda lo. Nah.
batin tresno kang sejati doa. Oh,
tahajud. Wajib. Ae ayo. Ae sik masih. Ya. Masuk ke loro. Ya. Masuk ke papat. Boleh. Aku ngantuk. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu ono kono kae gawang-gawang angel dilaleke niki napa? Rondo desa. Juragane njaluk rondo desa. DP riyen, Pak De? Ge nyanyi dhewe engko. Nyanyi dhewe berarti ra nyawer. Nyawer lho, Yuan lho. Kaset diputer pisan teko jam 02.00.